Bagong hadir lagi lur, aja sumlang las. Iki wektu iki Bagong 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 Punakawan. Bagong nduwer ngene lambeku nduwer ngene iku ora apa-apa. Ya ta? Bagong lambeku nduwer ngene aku sing ngelem ya aku dhewe aku iki very handsome ganteng-gantenge kaya ngene kok ya. Ya bener le Gong kowe iki pancen ganteng anakku ya to. Nek ra sing ngelem ki aku ya sapa meneh ngono. Bapa biyunge ya sing ngelem anake dhewe ngono to. Iki ana pituture Gong, pitutur Semar. Do rungokno le kabeh anakku. Gareng, Petruk. Ya, Gareng hadir, Gareng. Gareng tangannya ceko, sikile kecik, hadir ikut hadir, mendengarkan apa yang mau menjadi perkataan pituture Romo. Oke lah kalau begitu. Ayo lanjutkan, mau lanjutkan. Ya, Gong. Oke lah, pituture Semar, ojo kagetan. Maksude apa? Aja kagetan mbok menawa kowe lagi krungu berita neng kono ana bencana alam banjir ngono kuwi, rasa kagetan ya toh. Bencana banjir. Neng kono ana tabrakan, kaget. Terus geblak ngono malah kowe sing geblak sing tabrakane ora apa-apa. Ngono kuwi rasa kagetan didongake wae mbok menawa sing bencana alam, sing banjir, sing kuwi mau kecelakaan, kuwi mau enggal waras ngono to, enggal sehat ora apa-apa, tidak terjadi apa-apa ngono Gong ya to. Rasa kagetan wong urip iki. Ngono, tak kandhani, tak kandhani, tak aturi bu Bagong tak aturi matur nuwun.